nuwun kawula nuwun sagung para tamu. Para rawuh kakung kaputri ingkang pinarak wonten ing sasana adimulya ya Pandhapi Agung. Katingal sirat Majari sang pengantin putri pun kenya ayu Uul Nur Solehah. Paripurna genya rutat busana kanthi hangagem busana busananipun satataning putri. Satataning putri putrining kraton ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta hadiningrat. Katingal sagelar sapapan wonten Pandhapi Agung kawujudan sesaji. Sagelar sapapan menggaing dodot Sida Mukti, menggaing samparan saha astanipun penganten. Sirat Majari sang penganten putri wus mijil saking panti Palerman ya sasana panti pamondokan. Jinangkah samparanira jinangkah sukunira rinangkul kinempit kempit panjenipun Kanjeng Rama dalah ibu. Tindak lumaksana anggenya lumaksana gadhahi raos pangati-ati manjing unggian kang tinuju jinangkah minggah wonten stinggil Binaturata. Kanthi hangagem busana busananipun satataning putrining kraton ingkang katingal abyor mompyor pating galebyar pating calorot pindho Kartika gumingsir papan. Kepareng sampun pinarak unggian kang tinuju tinengga ingkang raka garwa pun bagus Endri Utama, mugia daya-daya kajengkaraken mlebet wonten ing kori korning wangunan lumantar ungling gending kebukira Pandhawaning Nun primadona kawula sumanggahaken. Kasuwun dumateng keluarga ageng saking Bapak Kantun Sarimbit Ibu Sunarti. Monggo kepareng saged samekta ing gati siaga ing diri ingkang putra penganten kakung Nak Mas Endri Utama daya-daya kajengkaraken saking sasana panti Palerman ya sasana panti pamondokan ingkang saged kepareng pinarak mlebet wonten ing kori-korining wangunan. Us katingal saking Pandhapi Agung bilih Sirat Majari sang penganten kakung lumaksana mlebet wonten ing kori-korining wangunan kepareng anggenya lumaksana kandhek sakwetawis senopati sakembaran ingkang kaparingan wasiat asma pun Bagus Talangpati ugi pun Bagus Talang Yuda. Kenya ayu genduk Uul Nur Solehah daya-daya kapondhong panjenenganipun Rama Ibu mandhap saking Sitinggil Binaturata
ya jinangkah samparanira penganten putri hamapak rawuhipun ingkang Raka Garwa. Nak Mas Bagus Endri Utomo lumaksana tindakira penganten putri jinangkah anggadhahi raos pangati-ati lamun to kacandra kadya krang candra ananging luwih warna saya caket anggenira lumaksana penganten kakung miwah putri kanthi netra ambelalak sebungkul bawang bebasanipun amartitisaken menggaing adicara abebalangan gantal suruh ingkang tinmurosipun kanthi angrapal japa mantra. Abebalangan gantal suruh ingkang tinemu rosipun ingkang tinangsulan benang lawe lamun to beda lawan krup lan lumai yen ginigit padha rasane tanggaping asta Srat Mojori sang penganten kakung miwah putri Ibu Pangadi Busana saking Galeri Atika martitisaken mendhangi adicara siram jamas ing pangajab anyunyuci badanira penganten kakung mah putri ingkang sampun kawini suda hangrakit menggaing sekar cempaka mulya ambika gapuraning sasana agesang lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung muga dados keluarga ingkang sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking gura budha lan rencana dodok sarwi anjengku sesebokan nyuwun tambah berkah pangestu dumateng ingkang Raka Garwa pun Bagus Endri Utomo lamun to kasembur japa mantra penganten putri saha setya bekti mring guru nadi penganten putri sarwi anjengku sungkem saha penganten kakung nak Mas Bagus Endri Utomo jinangkah samparanipun lumaksana anggedruk bantala saha amidhaan tiga padha pecah saknalika pratandha pecahing antiga den pidak ingkang Raka Garwa penganten kakung saknalika pandhapi agung horek uskaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun pandhapi agung ingkang hamengku gati paripurnanira anggenya den wiji tirta perwitasari kawujudan toya suci panjenenganipun Ibu Pangadi Busana anjumenengaken ingkang putra putri penganten ingkang kepareng kapondhong Rama Ibu ingkang badhe kalenggahaken pinarak lenggah anggana raras tumuju wonten ing sasana kursi gading dampar pinasri kawujudan kursi gading pawukir jengkar ira penganten kakung miwah putri lumantar ungling gending ketawang Sri Narendra.
padusunan Rimbu Bujang wonten ing tlatah Jalan Dr. Sutomo. Mugia gemah aripah loh jinawi toto titi tentrem Kartora Harjo atut runtut reruntungan kenyayu uul nur sori haugipun Bagus Endri Utomo kadya kapondhong kaendhit kaempit kagindhong Rama Ibu tindak lumaksana lengkeh-lengkeh kadya pindho sing lupa tindak ira penganten saribit anggajah guling tumuju wonten ing sasana rinenggaya sasana adimulya minggah wonten Stinggil Binaturata anglenggahi kursi gading pawukir kalenggahaken panjenenganipun Ibu Aisyah ugi panjenenganipun Rama kantun saribit Ibu Sunarti lamun Toka Candra Sri Atmaja sang penganten putri kadya kurang candra ananging luwih warna gumlebyar cahyanira angagem busana busananipun Surakarta hadiningrat katingal wonten ing rikma ingkang janges angagem cunduk mentul pinasang tata pinatut lamun to cunduk mentul cacahipun onten songo anggambaraken menggaing penganten putri katingal asri jengkar saking palenggahanipun marak suwan ngabiyantara Rama Ibu kanthi tangkeping asta nyuwun tambah berkah barokah idi pangestu anggenipun penganten kakung miwah putri anilaraken remaja putra putrinipun dasar yo gandes luwes hamantesi penganten kakung putri angancik dewasa kawini suda jinatu krama rinanggul kembit-kembit Rama Ibu tinampi kanthi asta kekalih kasembur japa mantra umbul donga lamun to Rama Ibu hangaturaken senjata pamungkas tinampi genduk ayu uul ugi pun Bagus Endri kapetalaken wonten tengah-tengahing jojo mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan mongkok bombong manahipun
Rama Ibu senadyanto kanthi tawang-tawang tangis muga ingkang putra putri kekalih anggen nira hambika bali wisma gesang bebrayan muga enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung miwah putri ing mangkih dados putra putri ingkang saleh salehah Rama Ibu saking panjenenganipun ingkang putra putri penganten kadosipun dereng dangu rikala semanten ingkang putra kekalih wonten garbanipun Kanjeng Ibu sangang wulan sedasa dinten minangka palilaing Gusti ingkang akarya jagat putra putri penganten wis ngancik dewasa saha jinatu krama anggenipun ambikak bali wisma gesang bebrayan mugi atut tuntut reruntungan boten genggang sak rikma paribasanipun mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sampun paripurna nyuwun tambah berkahing pangestu Kanjeng Rama Ibu ing mangkih Ibu Pangadi Busana amartitisaken menggaing adicara langkahan sederengipun angancik adicara dhahar kalimah Gembul Bujana Andrawina saking Mbak Nana benang lawe sampun kasiapaken nggih kepareng nak Mas Bagus Endri Utomo tanggeping asta nyuwun barokah idi pangestu dumateng panjenenganipun ingkang sepuh saha pun genduk Uul Nur Solehah sampun katingal paripurna ingkang kepareng putra kakung putri penganten nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng kadang sepuhipun mbakipun ingkang dipun rumiyini kalajengaken menggaing adicara langkahan nak Mas Bagus Endri Utomo nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng kadang sepuhipun kang masipun
ingkang kepareng angrumini langkah angrumini ambika gesang bebrayan mugia kadang sepuhipun kangmasipun penganten kakung saged paring kaberkahan saged hangaturaken menggaing idi pangestu dumateng ingkang rayi anggenipun ambika bali wisma gesang bebrayan menggaing sesaji ngancik tatasing benang lawe kacepeng ingkang putra penganten kakung kacepeng ingkang putri penganten putri nak Mas Bagus Purna angrapal japa mantra kanthi hamaos basmalah tatasing benang lawe sampun paripurna minangka setya bekti dumateng kangmasipun putra putri penganten hangaturaken setunggalipun bebingah minangka dadosaken raketing tali asmara saha penganten kakung miwah putri anglajengaken menggaing adicara dhahar kalimah gembul bujana Andrawina ngaturaken dedhaharan dumateng kangmasipun pratandha setya pratandha bekti selami-laminipun anggenipun putra putri penganten angayahi jejibahan luhur paripurnanipun ngedhapi pasugatan gembul bujana Andrawina minangka setunggalipun pangreka cahya saking foto komung ugi DBS amendhet setunggal kalih 3 dokumentasi pratandha manunggaling mesih katresnan jati ingkang putra putri penganten dumateng kadang sepuhipun us paripurna nggen kang tinuju ngedhapi pasugatan kepareng kangmasipun penganten mandhap saking Sitinggil Binaturata penganten kakung putri pinarak lenggah anggana raras jinajaran kekanten asta ingkang anggadhahi semboyan bebasan boten genggang sakrikma adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya katingal sesaji kang isinipun wonten arta receh wonten uwas kuning wonten kacang kawak dhelé kawak pratandha setunggalipun sesaji anggenya ingkang putra putri penganten pralambang wus mentas saking panggula wentaing Rama Ibu jumeneng
ingkang putra penganten kakung kalajengaken menggaing adicara dahar kalimah ing mangke suka parisuka kanthi ungling gandeng ladrang wilujeng angedhati pasogatan paripurna kalarapaken panjenenganipun Ibu Pangadi Busana kundur sesajunjuk tirta toya suci ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala lamunta kacandra den rahape ingkang putra putri penganten saha kalajengaken menggaing adicara bedah sempaling ingkung kawujudan ingkung kasempal dados kalih saha den rahape ingkang putra putri penganten ing pangajap mugi putra putri penganten sayuk rukun antut runtut dumugi kaken-kaken ninen-ninen sagung para lenggah para punden mekaten menggaing adicara paripurna kawula ingkang nampi atur saking panjenengan ibu ingkang hamengku gati so Ibu Pangadi Busana bilih atur kawula kirang anuju prana andhap asring manah nyuwun pangapunten kepareng kula lengser kanthi jaya awijaya wijayanti rahayu ingkang samiya pinangki ngendikanipun para winasis dahar kupat duduhe santen bilih kawula lepat nyuwun pangapunten Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti akhirul kalam wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan untuk primadona sebagai sarana hiburan kembali menghibur segenap relasi tamu undangan juga keluarga besar. Untuk Mas Adi ada Cak Tempe di mana Anda berada. Kita kembali satu momen bareng New Primadona.